Iku dong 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 dong. So arek-arek iki. Zaman sudah modern, kendang-kendang melok modern deh. Napa niku kendangnya bregeden wae. Tuwek-tuwek gak mundur tambah maju. Coba Cak sakniki Cak, tak jajal sampean bregeden iso. Saya aku njajal nyanyi, ayo coba nyanyi Gelang Soko. Mau bregeden iso nek Gelang Soko terang isone iki. Gelang Soko Mas, binggel. Saya coba kula nedhi gepeng niku ditabung. Bingung biasa mbek kawat sakniki kali lempengan niku. Lho niku nggih. Cilu nggih. Lah ngono lho. Aku nek diguyu terus tambah salah terus ra iki rek. Nyoba. Nem. Wis ta, nem. Wis ta Pak De? Waduh, nem. Yale, aduh Gelang Soko. Ajelana netek kalena. Ratin koneng le, ratin koneng. Pan esema telareng, pan esema enga bulan tanggal 15. Yale, aduh Gelang Soko. Balania meltas manjalin. Kok oleh ya. Narabunte budinan, narabunte ngataraki kaben kono. Panjenengan nek mbesa cocok kangge pacak gulu ngeten nyaman dik leko. Sampai nyeceng lek anteng kola sing ngalah bulet lebatabun mon padine lek koneng ngoda pangeran lek akaran stop. Aduh, ana istirahate deh. Gak nyambut gawe tok ana istirahate. Yale, aduh Gelang Soko. Ate bulet keketon asen. Teker centrum le, teker centrum. Mon etalan made ason. Mon etalan sajena posang. Posang malala tampena. Terus nek didok-dok nang sikil ngangkat dok eling remolaan malian. Duh. Kula nek delok. Stop, Pak. Pancene Bapak Sitok iku ket biyen kok. Nek ketok aku kaya-kaya dikremus ngono ae. Saking wat. Gak iso, Dik, setrumi mati polae. Saaken tapi ngoten Dik. Masih ngoten kula niki masih kangen mijet tidake nggih purun mawon. Napa malih sakniki niki sepi job. Pun padhe posoan. Kula meneng-meneng daftar ten TKW kula. Marine wong job sepi Cak Kartolo nggih mboten ngejak, napa mboten ngejak. Daftar ten TKW kula. Waduh, langsung dapat panggilan Marlena untuk ke Arab Saudi. Waduh. Kula pun bayang nodo nang Arab cek legone Dik. Enak nyambut gawe teng mriko Dik, duwe akeh. Jenenge wong wis Arab Saudi, wah nyambut gaene lega jare Dik. Pas kula nyambut gawe teng mriko enten sak wulan. Pun kula tumujulaken sugih kula. Niki hari santai, minggu hari keluarga. Diajak kabeh teng kebon binatang. Kula nggih tumu teng kebon binatang. Biasa nek teng Indonesia niki teng Surabaya,
Niku kados napa-napa nek disukani kados kethek kei panganan kacang ditampani. Bajul dikei daging dimplok niku mboten. Kula tenggene macan tak kei daging dek njerakan kula soge sangu daging sangu sembarang. Kula sangoaken kula beto dek ono macan tak uncali sak kilo blek. Tenang saja macane. Diambu segak dek didelok tok. Mek dipecicili sing jenenge daging mek kelatelit ngono. Apa macan iki lara mek ya ngono. Wis ngale male jeragan kula tenggene bajul. Aduh bajule gede dek. Bajul genti tak uncali 3 kilo blek. Ki ngoten bajule tidak berkutik. Didelok kelap-kelop tok mawon. Tibake kula eling niki wulan poso mangkane. Dadi poso-poso kebun binatang tenggene Arab Saudi niku kewane melok poso. Aduh, betul-betul menghargai hari puasa itu. Pun maten kula ngoten pas riyo. Riyo niku jenenge jerakan kula soge nekakno kanca-kancane niku enten Londo, enten Jepang, enten Korea, enten Jawa. Perjamuan hari raya waduh pun panganan niku umbruk-umbrukan. Enten Londone sitok. Enten nebir enten Londo nggih Londo niku cekel bir dak dicekel dicetet ceras lho. Saged buka dhewe kula nggih. Bingung kula. Wong jenenge kula pelayani kula ndelok mawon sing nglayani. Kunti wong Jepang. Cekel-cek dicokot-cokot lho pun coblok tutupe. Lho kok gak potol untune, Dik. Genti wong Korea saut cepet dikarate rak langsung digelok-gelok. Terus kula ditawani kali jolokan. Nah, kalau orang Indonesia ya apa nakon? Oh, gampang. Kula eling-eling ajajine wong Indonesia. Botol kula cekel cek. Langsung kula angkat, kula cokot kula glok botole kula kries. Kula mamak kula lek bingung sing wong-wong niku. Jenenge jerakan ono botol kok dicokot langsung dikremus. Nah, kok dikremus nah lho. Niki kula eling-eling ajajine wong Indonesia, kula lak turunane Ponorogo Jalan Kepang. Tadi mangan beling kula, riyo mangan beling. Wah, sudah orang luar negeri niku bingung. Nek ngono wong Indonesia aku sakti-sakti rek botol iso dipangan jare. Kula niki lak ngeten apa dikulaan kok kan becak liwat blas ya kira. Sepi bapak mlaku sik. Kepethuk bebek. Bebek. Lah, peno iku ketemu bebek salam tapi malah ngilokno bebek saking paling lemune iki ta. Enggak, karep nyocokno rada kakok-kakok dedik cek adu. Bebek boleh bebek ya. Sepurane sing akeh. Matur anu sak kelang apa? Sak kelang. Apa sak kelangkong iku? Apa jaluk sepure kok apa sih, Bik? Aduh. Minta Seporana boy, Bik. Lah iya lho. Bebek minta pangapuret. Pangapuret apa rek opulet ta? Pangapora. Oh, pangapuret to. Lek matur sak kelangkong ku matur nuwun. Nggih. Ya, cewek iso-iso dedik gak apa-apa Ya ya. apa Dek kabare bener Dek? Tak rungokno teko don penomang nyanyi-nyanyi prasaku ambek ngedep-ngedep buah-buahan tak lu ngundur buk iki lha apa. Kerja bakti lho Dek peno gak ero saiki. Lanang wedok kerja bakti ngunturno buk gak apa, gak ndelok-ndelok wis. Pokoke sing kuat aku lho niki termasuk kuat Dek. Tapi nyambut gawe lek gak saru rengeng lah sumpek ya. Oh kesel. Iya, Kesenan. paman ya apa kabar? Biasa cacak anu pamane peno iku no. Kok rupane kok tambah sesek ngono. Sesek apane celonone tambah lemu lho. Lho dodone kok telonone. Baik ngangkat-ngangkat jambu kakean Loh. kae. Jare sapa sih aduh memel pendeke pamane peno iku. Tenang. Ket piye nyambut gawe? Saiki aku jenenge Dile malan. Jelas apa? Ngene, Dek, adikku Marlena yang tersayang, jenengmu saiki Marlena Satuka jare. Iku nggawa maksud. Aku bingung lho Satuka kok jenenge Jawa. Ono maksude. Maksud apa iku? Satu-satunya kekasih. Oh, Ono maneh. aduh, temen ta iku. Iya. Oh, Satuka iku satu-satunya kekasih. Mulane aja lek nyambut gawe ya, kon mlungker ae. Marno ono banyu wedang, ya terenggeling. Wah, menawa kulan apa? Ya ana dolek-dolek. Pamane peno tak nunggu dagangan, aku dolek kulaan. Don wong-wong ndelok kabeh pating krintip peno jogetan. Nah mestine lak ono wangi. Lek sampe kecemplung nang kalen kono ya Lah apa sih lho wong jogetan kok kecemplung. Iku lho ngrungokno gambange wong cek enak liar-liar aku. Iya. Males nyambut gawe malian. Ya nyambut gawe ya seneng-seneng tok gak nyambut gawe ya apa. Iya, Lah nyambut gawe tok gak seneng-seneng ya klistu wae. Iya bener-bener Dik. Pamanku nom-nomane ben iku seneng-seneng tok. Seneng-seneng tok. Mesti gak mangan guyu wae.
Apa? Mangkane bengi tengah wengi digugah aku dijak guyon tok ae. Iya. Ono wis ta, macem-macem aku nek gak gelem guyu titik iki. Tapi bener dayanane paman iki tadi takonono apa Mas dayanan sampe ojo celuk Cak, celuk Mas. Iku golek celuk Cak biyen iku. Wis bosen celuk Mas. Zaman saiki aku nyeluk emas. Iya. Oh, gak matuk papa malah cocok saiki. Papa baseman ngono ya. Celuk papa. Heeh. Rupane kok kuntul celuk papa. Wis biasa ae. Biyen ku dayanan rujak. Dengan rujak. Iya rujak nu doyan. Panganane rujak seneng deh. Seneng rujak. Rujak cengur. Bek. Rujak cengur panjene lho. Bek. Lah nek wong aja menurut rujak cengur. Kok pernah didupaki. Enggak panjene pamanmu nek nang cengur masalah nyosor ae. Senengane iki biyen panjene. Anu, Bek, aja susu balik sik. Ana apa? Aku lek ngrungokno swara sampean niku eling biyen ya. Biyen sik petuk-petuk mbakku sik pertama. Wis aja atik mbalen-baleni jaman biyen, garai gak karu-karuan ae peno iku Sik, lho. zamane jeragan jambu sing jambune torep entek berapa kanjang. Makane tak rewangi aduh sampai gak karu-karuan untung dikukup pamane peno. Ya gak apa-apa padha ae ya. Ya seje lho, pamane peno kaya ngono, peno kaya ngene. Si ana hubungan pamili dadi ya padha ae, Bek, ya. Iya. Dadi aku ayo anu kok sik kari Lah, apa? sik duwe rengeng-rengeng mana situ Oh nek ngeng-ngeng aku akeh cuma embo mlebune sing gak iso aku. Biyen pernah iku kula nduk ndi rengeng-rengeng kok akeh. Tak rungo-rungono ndek ndi digerobak kae. Makane bener lo dhewe iku ya. Kasih kena balik papan aku rono jare mari teko kono. pira potongane dhek 55 rambut bintik ireng dawa tapi jempol dhek pinter humor gandeng aku cak iki
iki sapa Bob Marlena cak wong Madura awan bengi cak ketok mata nek wis manggung persis cucak rawa pancen ngasir dhek tak pikir-pikir yo cek gak pantes upama tati aku isin dhewe aku kuru kono cek lamune dina minggu aku andal lontong elu dheke bareng paman baskom dikuyu-kuyu wong ana ebong kaya lembu gandeng buta terong ngene ku ponakan gak wani mbek ngene kan niku panjenengan sik gedang ta lho sairan penoy nyinggung aku ngono tapi ku mau kenemenen lho penoy ku lho aku ki sebagai bebekmu mestinya kau hormati. ya syukurane mbek sing akeh wong atas sing buta terong apa sing ya gak apa-apa panjenengan cocok nek lembuk mek buta terong masa lembuk oleh Arjuna ya gak cocok. sing penting saiki aja kathik geger-geger masalah biyen-biyen iki mang lak kanggo ngiling-ngiling apa Nostalgik. Nostalgik ya weh. Jare wong nek nggone metu lho iku bahasa Portugis, nostalgia iku. Apa yang nostalgia bahasa Portugis ya apa bener iku? Ana gike ku apa? Ya wis rukun-rukun aja sampe geger-geger dadi sing sabar ngomong arek iku ya. Nek aku ngono sakjane rukun lho mbek pamane Peno iku. Paman sing angel ya. Wangel adenane. Aduh cerewet lho masalah lho. Iku wis kadung watuk angel adenane. Nek iku ket biyen menyendhi loro watuk ta lho. Enggak ya selari dadi bojo Peno kakean ngangkat jambu. Cari sapa sih? Ngangkat salak, ngangkat apa poh barang iku. Aku nek tak eling-eling lho. Nek dipikir urip ijan iku jarene elek ya, wong wedok kan ajine. Heeh. Iya. Nek tapi nek ndelok pamane Peno sokol nyakup ngono ya apa rasane lho. Kak, engko iku didandani ngandhi susu lak jejeg dhewe ta ya. Dadi Peno kudu sabar, pancene wong bebojane kadang-kadang sing lanang cerewet. Oh, sak 3 dina bisa niku jamune 3.000. Lho tapi aja maedo wong ngangkati sedina tet. Ngangkati sapa, Dodo? Lho ngangkat banyu, ngangkat jambu. Dagangan iki batine seminggu gak ono 5.000, 3 dina ditarik 3.000, tapi kadung dadi bojo ya apa maneh. Gak usah kadek gagar-gagar. Iku lah ali-alian akik tok ta iku, juragan akik. Kakean akik dek iku, gak kuat nyonggo akik. Gak watuk boleh nyurung dagangane Marlena enggak. Kakek nyonggo akik ku gak kuat tak kongkon dekek kan iku. Lah gak kuat gak perkara nggo akik, iku irunge kengarepen. Jalane arek-arek, Bu Marlena. Aniku Pak Basman niku juragan jangkrik sanes akik. Murang-murang bojo kula, tak pikir-pikir temenan panjenengan. Nek juragan jangkrik lak nyusup-nyusup nang lemah nang gone suket-suket nangane sampe mentol kabeh lunge kula. Ndusel ae rone suket-suket. Ya enggak be wong ngono ya. Akan ndusel. Paling lak kulak teko wong mosok digolek dhewe. Lho upamane Peno pedit. Timbangane kulak golek dhewe apa ndak alun-alun niku akeh. Kak, selari dhek gandeng karo Sapari. Sapari karo dhek iku gulet ae bendino. Apa? Sing dhisik Iku pacaran nang. jambu Peno sak keranjang. Oh, gulet koncoan ta, prasa. Halo loh. Loh, halo lo. Kon kok rasane aku gulet ambek paman iki apa ya? Lesbian. Lesbian apa? Lesbian. Oh, jenenge Sapari ya lesbian. Iki gak ngono. Gulet ambek pamane Peno. Tundingan nyambut gawe sing dhisik. Apa iki? Iki bojone paman. Iki ta? Bebe. Tuh karo ta. Oh, dhek sing jomblangi lali saiki. Masalah bebekmu perokok ya. Lali Peno les sepeda montok telu iku ngolen aku Peno sing dodol-dodol jiwet iki ta. Iya, saiki paman gak tau metu wis. Ya Dodolane lak juwet tapi pandangannya Dik sing penting. Ah, ngono ya gak apik, Bu. Apa? Dodol ya dodol, Apa? ngono sing jujur. Lho ket biyen aku lak jujur kate
apa? Lah kok peno kok pandangan apa? Lho, ketoke bakul juwet tapi wah. Awake dilihat seger, lho. ngono lho, seger wong bendina Ketoke kungkum. juragan. Apa lah? Ngene lho, ponak aku gak tambah ngremeti lah ngene iki. Lah iya. Aku kan ndelok bebek kuwi koyo manuk puyuh. Ri, Lemu. Ya sajake oleh pamanmu iku apa, Dik? ngono lho kadek krungu paman malah medhot nang pasar derekan, Ri. Iya, pamanmu bendina iku dolen nang nggonku terus lho. Tapi perasaan gak tau metu nang nggonku mbok apa perkara biyen iku, padahal aku wis gak ndati apa-apa karo bebek. Dek sik curigi. Curiga ya apa sih? Curiga. Curiragi. Iki lagi. Curiga. Mang gak rono ta? Mau rono mang isuk-isuk. Lho, Bek, mang jare rono. Peno macem lho, tak kok ngono kok dagangan kok rono iki ngaco iki. Masih Isuk ngono. mang. Oh esuk. Iya. Golek borongan bor-boran. Oh biasa kandangane blontang. Iya ngebor sumur kok apa nggon golek garapan telu wis piro 600 gak kondo bebek arek ngono wong lanang nyeleweng. Tapi apa iku? Wong lanang celeng iku, anu celeweng. Kok iso lanang celeng. Bener ya apa bojo bener diceleng-celeng iku, Bu? Kak kok tadi tekane pamanmu aku. Lho. Lho, ya. Lupa. Oh, lah ngene carane, bangus. Dadak kon bengak-bengok nyanyi-nyanyian rengeng-rengeng bebekmu kon ajari ngono bebekmu ya. Kok krungu ae peno. Lah gak krungu ya apa wong nglumpuk kok kene anjene. Ya apa kali kula? Lho aja nyelathu aku, takonono sisian peno takono, sisian peno. Ya, diruni dhisik tak tekan. Sisian karo sapi ya sisian iki. Bojo lah sisian cara Ya ngono. timbangan ngono, terus Surabaya iku Oh, sisian. timbangan. Tapi mau ditimbang yang jomplang lagi. Merlena. Pas rada emak kakene. Otak sing bener. Aduh, kakak kok Otak balik. sing bener, ada salah ngene salah. Ada urusan ada Man. urusan. Apa sing bener iku, Man? Lah apa ya? cara medul iku ya. Iya, Pak, ya. Ngocak sing bener. Ya, apa, ya, Pak? Ngocak sing betol. Mending kae lho aku belajar lho, mending kae lho. Cek cocok to bisa medur lho. Ono sisiane ngocak sing bener. Lah, iya. Ngentari dander. Kak, Peremang ngocane sampeyan lah. Ngocak apa boleh? Kok malah kasar, Kak? Pakai kasar wong kon di. Biasane halus-halus. Ya lak kita ya. Aduh, setia mau siang kasar, mau malam halus-halus deh iya. Aduh, malah nang satu ka sayang deh iya. Nggih. Loh, pas ngocak satu kak. Sampeyan sing kayak juluan arek aku. Sopo satu Jadi ngene, aduh hai sayangku. Marlena. Peno saiki dadi sisi aku nah tak celuk ganti Marlena 1K deh. Wis, saiki ngene ae. Coba ta. Aku dadi bojo peno gak setorong tahun ya wis suwe ya. Sing wis asale kon pacaran mbek tolo piye ta? Arep apa? Ki tempuruan ki. Lah? Ki tempuruan. Loh aduh. Kak. Ayo coba ngocas ya. Ngocas aduh. aduh. Waktu nyemprot bensin. Bensin nyemprot. Bener ya. Man. Biyen ya biyen. Nah. Saiki lek termasuk ponakan ta. Iya keponakan. Dadi orang laki ku sing sabar. Kok iso sabar ya apa sih? Sabar lho, Ri. Kok Jadi orang laki mon ro kereng-kereng. Kan nggih. Mon lek rong kereng kan bingkok. bener. Ri sabari. Iya, ya. Mun tak bisa ngocak medul aja ngocak Oh, apa? pelak. Apa nasi pelak lo? Bingkok celegu puntal kekean. Apa? Dadi orang laki jek reng-kereng marai geseng ngono, Ri. Masih kan ngono lho. Ya apa sih, Man? Ya. Kon gak tanggep wong liya, tanggep anakku dhewe Mas. Lah ya apa iki biyen Man saiki mang eling-eling ngajak rengeng-rengeng. Tapi satu-satunya keponakan tidak memberi madu yang manis rasanya, tapi memberi racun di tangan kiri. Apa niku kok tak iki niru sik ono magetan ngene. Kemajuan pamane penuh ada iso muni racun. Iya. Padahal aku adalah madu satu-satunya tuh. Wah. Iya. Facebook ya. Apa? Masih pernah yang ngono. Apa? Ceritane Brodin iki diterusno. Wis. Facebook. Masih katole ngono sing wis-wis ya wis ae ya. Sing mburi ae dibaleni. Wah, Sapari ki anu eman ngedu ae Sapari. Seneng. ngileni Ah, karo ciri pamanmu ta? Seneng nek keluarga kami rentak. Nek muring-muring ya pitus nirunge lak entek batune. ngawur ae. Di antara abu kalau rolak iki ya kudu sini. rolek ya. Bok iki sapa? Bebe mbek paman. Oh, sisane buku kakak ya. Oh iya kakak. Masih kakak tua.
Kakak tua tadi sing rukun. Ya ya ya. Iki malah apa sih kadek nyusul-nyusul. Ono wong lanang nyusul wong wedok. Lho anen aku nyusur. Anen aku nyusur bapakku kijenan ane. Bebek yang ngono. Mangreng-reng dhuwur bo ijen terus tak pedhuki. Lah lek ijen tak terus koyo wong gendeng. Kenakan suaramu. Iya. Jadi dewangi mek Kartolo ngono lho, Bas. Kone wangi ae bebek men lho kone kula. Sing ngongkon sapari kok lho nyangono dhisik ngono. Oh, Masih ngono Cak Basman. Apa? Mosok wong selalu tegang ae. Nah, Iya, tapi waktu nyambut gawe. Tegangan ae. Dadi kono waktu titik aku ambek ate dolek kulaan ngrengeng ngono Cok, lho. cok. Cocok ya. Kamu ponakane peno. tak bener. Lho, Rengeng-rengeng tok delok gone tok dalan rengengnya Lho apa. aku biasa ambek dolek dagangan. jane Timbang ngantuk. ngono gak pantes. Lek rengeng palang paman iki nggawa gitar pisan lho. Tapi ngamen aku. Iya. Lho lek dipelajari pisan lebokno Wis orkes. termasuk luput iki bebekmu. Lho. Luput. Lebokno orkes Melayu. Wis gak iso. Elokno orkes Melayu. Arek potongane kok kendi ngene. Wis gak iso wis. Aku, Bek. Disemborano wong, Bek ya. Temen. Aku dilokno wong kendi jare. Cincin Kendi itu gak urun teles. bermanfaat ya. Pen sisan. Apa nih? Pen. Iki tak pek. Iya. Lho. Eh. Dudu adune ku. Ka ora dudu adune. Lah kok iso? Wong wis duwe bojo. Emane ponakan, emane oleh pamane le ponakane ya. Lah enggak diarani lho. Mlorot tri jenenge. Loro gak ngono, ndelok potongane ngene ngene seje pisan. Mestine yo ngapik cacak nih. Lah ngape cacakne Cacakne iki wis tambah tak mati. sotek menok lho. Cacane iki Tambah mati. ngeblesno ae. Sapari ngiling itu sapari ada. Tambah gak karu-karuan kon niku. Iya dianggap jangkrik bae dikileni. Tapi saiki ngene ya, wis jelas iki lho. BBM tambah suwe tambah kurang ajar. Betul. Tambah ngelamak. Lho. Nek Apa ngene ini aturane wis sama iku? wis nyatane aku nyambut gawe ijen kono dalan, lauk-lauk bengak-bengok. Biasa wong lanang wis tuwa ku macem-macem Ya, pikirane. saiki nek peno iri, saiki peno rengeng-rengeng tak jam piro we. Tak bayar. Oh, kenapa meng tak ya apa? Tak tahu. Iki kita orang iki gak oleh ringin. Waduh. Masalah. Kok iso ngomong kita orang ngono lho. Ngomong kowe waniso mau. Ngomong kowe waniso mau sembar-bar kita orang. Oh, apa kan lho. Lah bahasa dicampur lah gak ono eleke sih. Iya nasional tapi kebacut ditrape iku. Ada waniso ngomongmu. Ana nang kurene kok ana perlune lho sebab kita orang. Wah. Lho, lek ngene lak urung-muring-muring Gak ta. muring-muring, ya tetep muring-muring aku sing mangkel aku. Bebek mensem lah peno ya mensem. Kenapa aku meng sama aku muring-muring mangkel aku. Murung-murung ri. Lho muring-muring aku. Raine Biasa pamane peno nek ngene iki. Ya Apa? ngene iku telat jamune. Masih kok jamoni warung ning aturane. Kan ndok banyak telu langkung kok. Enggakno dodo mentok merongkol rasane ning aturane. Kak Basman wis tuwa ojo urang-muring kok tambah kekel watuke. Lho. Bisa kekel ngene timbangane aku batinku rusak. Kono nek jamane apa ya? Oh, ndok banyak iku telu. Lho, ndok banyak, ndok banyak tok. Ndok apa? Ndok jamak sih ndok banyak. Sampai ndok banyak. Lama. Ndok banyak sing buan. Oh. Wis campuran dedek. Gua juga gila di gori nanti dibeli. Riri, kon niku wong jamu kok campur dedek. Lho, bae jamone jaran. Rumah samu ki belo ta. Iki ngono manusia. Wis saiki ngene ae. Aku ya ngene ya sakjane. Ya apa? Tak rasa-rasakno mbek pamanmu iku lho. Iya, Apa iya. ya, Bek? Manasno ati. Iya. Panas. Panas hatiku. Lah, Bisa kana wong lanang ndek etok. Lho. Dikira dia saja ki Lho, laki. ya apa? Ya apa lek ngene, lek Mas meno. Bob iku ya lanang. Nah, Wah, Benar. iya. Pilih tanding. Iya. Aku saiki nek ngene gak kerasan ndek omahku minggat ta ya. Ayo minggat sampe aku. Lho, Lho, Ri. kenapa nih? Kepari gak dakno koreknya ada bob jan bob sapa iku? Iku lak Bob ae dek kono. Bob preter iku. Kok lak apa? Bob sapa? Bob tutu poli. Oh, ya wis, Bek. Bob Eh, iku. sabar. Pernah nak tak dumbek bintang film iku ado kalae. Sopo yang kon sopo? Iku Bob tutu poli. Wah, yo anggur kene sih. Jadi sapa ngono nek mentang-mentang aduh peno iku ilingo Cak Basman. Apa? Wis tuwek tak kandhani ilingo peno iku. Apa aku? Ojo macem-macem. Oleh wong koyo ngene sing dilokno koyo kendi, sing koyo lembo, aduh. Masih ngono lak ngrejekeni ta peno. Wadah, ngesekene op tapi ngerusak batin ae kon. Ya apa dibojo marek kon? Peno sampe rusak-rusak dhewe. Heeh. Timbangane aku ngene melok rusak, aku wis gak mulih. Lho, Lho, aja Bek, mulai Bek, kon. Bek. Aja mulai kon. Ngene lho, Be. Bawangane. Opo dhisik, gak Apa? perlu geger-geger. Pene iku ya apa sih wong ganteng koyo ngendel rambutnya sing mburi jekiter iki. Katole ngomong apa lho? Kena yang ngono Cak Wah, Bas. katole iki. Adakno. Sing disebut apa sih? Lho iki Wes. masih ngene modern niru penyanyi barat iku. Rod Stewart jarene. Kena ya. Oh iya, Rod Stewart iku lho. terus curut iku lho. Cowok. Wis Wah, untungan, katanya. Cak. Ya apa? Rusak batin wis untung-untungan. Apa? Daripada rusak irung.
Arek iki sampel kok arek iki. Nang eruk-eruk lampu kene kok dakno. Oke, sabar, Bek. Kok sawane ono persoalan sih? Sawangane pamanmu iku. Nek kon gak mulih, gak mulih. Mas aku gak mulih. Bapak. Kok peno wong lanang masih mulih ndak apa-apa. Iya, kon gak mulih. Aku gak mulih. Podo gak mulih iki. Ya, Gak mulih. wis Tak dol omahmu. Dol kok dol. Gak apa-apa aku. Ojo man. Rupamu kayu nah, rupamu kok cebuk ngono. Oh, temenan Bangsa. iki. Kuwi lara mbok sing sabar apa. Sabar apaan nek kadung mangkel rene. Rangasan ngono. Gak temen lon, muring-muring lon, udele mlembung mimpes. Ambekan iku. Wah, kon iku Siapa lagi lah? Yo, betul. Bebek minggat iki. Aku gak ngurusi wong awak dhewe bingung, gak ngurusi wong. Pamanmu lah kae jen. ijen aku lanjut. Ya ijene kono kebon binatang ngono. Jawa. Saiki ngene Ya, delok-delok kok. Timbangan awakku ijen kok ngene ya, Kak. Ya tolong aku semule sarasen. Bah omah iku dipek wong bak apa gak jawane. Wis tetep aku gak mulih. Gak mulih? Iya, gak mulih aku wis. Man, peno gak abot aku ta, Man. Lah apa dibotong kon ngono? Peno ndelok aku, Man. Lu ndelok kita orang tahu pisan. Temen. Kita orang tahu nek kon aku. Yo sepurane lek mang iku masalahe teko aku sepurane wong bebek dhewe ngomong tak Ngono kon parane. wangi tok ae kon. Hah? Iya. Wis pisane dek pon aku, ku nek buyar koncoan. Wis, gak nuruti kon. Waduh. Teko mburi kok jarang kimar iki. Iki Kaose lorek. gara-gara iku ana lho kira. Gak iku mang jane lek bebek ijen ah. Terus tak peduki bek menawa ngurusi dagangan tak ewangi bek menawa ngangkat gak kuat. Dadake dijak iku mang sautan. Nimbangi. Kon niku dasare cemburu kasemane iku. Nah kok ngono kok ngedu. Kon njak minggat barang. Dandane nek tarung kok timbangan nonton film langur ndelok kon. Seneng lek pamanku cathek-cathekan mbek bebek iku. Terus siapa saiki kelangan bebek ambek paman niku? Ya nek kena ya di apa? Sadarno. Dipenggak lek gak kena ya jarno ri wong ku njaba bah ngene. Niku iso ngomong njobong sak keluarga kok njobong. Nek ngono pamane naruh gak enak barek aku dianggap aku sik barek bebek padahal aku wis sadar. Iya, wis besok iku balas dendam kok kon. Balas dendam akhirnya. Ya omong ngono ri, ya. Omong ngono sampe kon niku ngobong-ngobongi paman, kok pas paman mangkel mbek aku. Diobongi nang dadi. Heh? Diobongi nang dadi. Jaran kepang ta aku. Kok kon niku ayo berusaha ya pamane disadarno bebek disadarno Ya ya. rukun maneh. Wong nglumpukne ku apik pokoke gak misahno lho. Iya. Nek ngono kon golek penggawean dhewe-dhewe. Ngono ta? Iya aku tak ngurus awakku. Iya. Jula-jule gendhinge dilal ya. Ning ngene iki gong telu. Nek gong telu ngene eling bojoku malah. Aku ben kae nek bojoku lah bojoku ben sinden. Aku dodol kendang. Mari nyinden kendangku cilik digawa mulih. Bareng teko omahe aku tangkep bapakne. Ben bojoku kuwi lemu nek mlaku blek. Tangga kaget sangkano keblek. Bareng kepingin cilik dhek diet. Gak nganggo apa-apa, nganggo stagen. Stagen 20 meter singsetno wetenge. Wetenge cilik kebablasan melet. Saiki cilik tembur aku gedhe. Aku nek turu, bojoku takon turu ndukur, aku turu nisor beber kloso. Sakno bojoku. Bareng tepahe lampu mati, bojoku tangi aku kaidekan. Saiki sakno aku ndelok bojoku, nek ketok bojo ayu ngene mringi saya kuwi. Lah apa saya ada buka lembaran. Oh, enggak. Eling nostalgia. Biyen yo biyen, saiki lak wis oper ta. Mbok aku ndelok kon iki ya apa ngono lho aku iki. Apa ya apa iku apa? Aku iki pikirku kok lara ae di bojo ayu.
Lara ya periksa, wong akeh dokter kok. Wong ketok kene kon bengesan alisan ngono ati wis cekot-cekot. Embo iki. Mangane gak enak, aku bengesan malah keliru. Mulane kene omah jadi bengesan, wis elek ngono, ruwek-ruwek ngono lho. Dadi Nek ana tamu wedi. Oh, tak temonane dhewe lho. Nek ketok kon ayu aku iki atiku lara. sak enggak-enggakane nek bojo ayu lak kena geso godayo ta. Wis godaya aku kuwatir kebacut. Bacut kon gak mule ya apa? Ngono. Ya ndelok masih tamune lak ya ngerti ta. Kon wingi nang pasar kon garu tak dolok kon. Lho, ngono iki lho. Aku iki kuwatir kon nang pasar kon budal tak tututi budal lawang tak kunci. Tak tututi mrono. Ki bae. Ditakoni wong sak pasar. Lah apa cak kok esuk-esuk wong lanang kok nang pasar? Ajenge tumbas bawang kan. Ngepek-ngepek ati, mbok kanggo apa gak ngerti sih aku. Padahal wong iki kepethuk aku. Iya, terus ya apa ngomongnya apa? Mang aku kepethuk bojo sampean, nduk endi? Nduk ngene kono lho. Iya. Nduk ngene iringane ngedol kembang. Lah apa sampean ya? Ya aku tak war tuku kembang ngono. Ah. Male-mule nggawa kembang, nggawa trasek, nggawa brambang. Jan iku pura-pura tuku tak didoli temenan. Bareng mule lawang tak buka kon durung teko aku pura-pura wis no omah suwe ngene. Jane aku wis teko pasar. Ngono iku malah pemborosan sampean iku, sing enggak dituku. Lah iya ya Nduk apa? kota kok pemborosan, ya. Karepku ya gak pemborosan wong cemburu lek gak kena semono. Kon tuku apa? Tuku trasek wingi kok. Lah apa susu gak kon jaluk? Hah? Susu kok gak kon Lah jaluk. wong suwe iku ngenteni leran ijol-ijol. Ya masih ngono ya jaluk mung susu arene. Lah piro sih? Piro wong 5 repis ngono. Kok gak kon jaluk? Lah iya ngenteni pirang-pirang jam 25 repis iki lho, Pak. Nemen. Jake tak jaluk aku kok isin ngono. Aku jane embo ngono lho aku. Saiki ngrondeng iki lho ya apa? Wis apa nih Drondi? Lah iku kamar iku lho. Apa? Dirobono ta? Lho, kok dirobono. Iya, Saiki ya. wong loro ae lho. Wong loro kamare telu. Lah iya luwe. Ya Paling apa? nek ana bolos sing teko desa-desa nginep paling ya cukup siji, ya. Tapi ya bolomu dhewe yang kerep rene. Boloku gak tahu. Kok iso lho. Paling ya sampean penggak jange rene. Bolomu rene kok turuan sih. Hah? Teko wis terus turu wae. Ya pegel perjalanane ado. Kamar mari tak cat lungset kabeh kamare. Ya gak mosok nglusutno kamar, paling sing lunset sprayine. Lho gak ngono wong dulurmu rene gak turu e. Lah apa? Kosot nok tembok. Sampeyan niku nyek, ya apa sih wong kok kosot iku. Jate ilang. Anu cak heran. Iya. Gak tau ro adik ditemplek-templeki anu ngene iki lho. Iya ono gambar-gambar Iya, iki gambar, heran. gak ngerti sih. Meneng-meneng gambar iku sing ono gambar wedok ya. Iya. Dijejeri. Mari jejeri ngedai pringis ngono. Aku meneng ae iku lha opo ngono karepe iku. Heran, sembarang dideloki lampu-lampu dideloki. Aku iki dop iku dijopo. Mari tak umbar ae. Iku dae lak nglitis e, durung nglitis iku. Iya. Meneng-meneng dop dijoko dipasang maneh kesetrum tak umbar ae. Ya iya. Kapok. Kandhane ono. Kayak apa, sembarang Mas? dicopno. Apa cek patu iku lak cek kesetrum cek kapok cek garene-rene ngono lho. Bala-bali rene. Sampeyan kate dadi urusan, ah ngawur ae. Lah apa masa dulurku lak dulurmu ah? Sing urusan ya kon. Oh iya, nek dulurku dipatek-patekno ngono. Oh ya katipatekno karepku aja rene-rene ngono. Sampeyan yo gak ngono, mosok ating riwi terus adulur iku. Ngene mari, lebokno iklan. Iya. Kamar iki. Ya dulurmu telepon iklan. Lho. Iku lho kamar lho. Oh, kamar cek ana sing nyewa ngono ta? Iya. Sing kontrak ngono ta. Iku salah gawe lawang biyen niku. Dinane gak cocok iki. Bener takon dhisik sampean. Lawange ngadep nang ndi ngadep Iya, nang ndi. ngadep nandi. Jarine takon sing apik lawange ngadep pendukur. Terus ya apa dadine wong nek metu? Lho, ya menek ondo. Gak iso kemalingan. Malinge gak dalane. Hah. Tapi apa enake? Enak wis ngene wis. Omahe ku didol kabeh ae wis. Didol kabeh. Mosok ate turu gentenan. Turu dhewe-dhewe mari. Turu dhewe-dhewe. Lho ya iki terus aku semaput iki. Lho lha timbangane eman nganggur, Cak. Ngono bojo turu dhewe-dhewe lho. Giliran. Masih Wengi turu nang kamar ngarep. Sengi kamar mburi. Iya. Aku gak turu kelom-kelom ae mripatku. Sampai niku gak kena tinggal anu Iya dilepok. Iya wis dilepokno iklan yo kena. Kira-kira pira saiki suwane tahunan apa sebulan apa setahun? Kira-kira berapa kira-kira? Ya lihat-lihat. Tuh, yang dilihat apa? Hah? Yang dilihat apa? Lihat-lihat kekuatannya, Oh, kekuatannya yang ngontrak, ya. Iya. Kras. Kras. Eh, Kras. ono wong. Ono wong. Kok iku ri mlebu aja tekan jaban. Lho lah oh. Lho kok ngomong lu jobok pansokan. Loh, Apa? om aku kudu gede ke, jane gede kok. Sangkano dulurmu aku deg-deg ae. Sungkan tak kok kena-kena bojomu kon mang. Iya ya Rundi. Alah Ngintip nduk mburi-mburi kono. Aku mau sangkano dulurku. Anu, krungu turu dhewe-dhewe lho, mau Iya. pinceng ae. Ngono aku siak ngono pikirku wisan.
Aja ngono ta. Kita isuk ngajari ini Sapari. Siapa? Sapari. Apa wong dolen ae. Aja nduk pawon mang keculek bakune parut iki. Kon kok gak apa-apa ya, Dik. Aja percaya Kartolo. Aku mah teko pasar tuku apa iki lho, kaos kaki 1.300. Wong ngene kok kon dodono ri kon. Saya kan duwe sayang anak. Sayang anak. Mosok kalah mbek kuntet. Kuntet nang omah kaos kakian. Jadi ngomong ngono lho krungu tumpuk kon. Lho gua lah, kok ngatuk kadane wong nagih ae kon. Lah lek aku lungguh pernah ngatik lak boleh gak enak ya padha ngadeki ngene ae. Gak, ya wis lungguh ta. Dek kon. Gak apa-apa wong kursi iki dinggoni tamu kok. Dek, Tin. Nah, apa? Godhokno wedokan. Sapa sing digodhog iki wedok digodhog. Anu wedan. Wis kosong lho. Banyune wis gawa bubukan dhewe kok. Oh, nggo dhewe. Padha disarip ae. Wis kosong mlebu lho kene lah apa dadi perlu ngomong pancene wong kudu tukar pikiran sementing Iya, iki ya omongno pisan ae mari. Dek iki iso. Lho perkara ya apa sih kan iki? Ya diomongno perkara Perkara apa kon iki? Kon iki seneng nek kawan bojo geger kon. kan ana persoalan sing diomongno iki lho apa. Kon iku senengane kan bojo geger. Iku lho ya omah iku. Iki gak delekno wong apa omahku iki. Terus ngono wong iki piye? Ono aku bojoku. Lho. Wis sing nggoni ka ono. Iki kate dipletur iki, omah iki dipletur kabeh ngono lho. Iya. Lah wong kon mletur. Lho, lah opo? Lah apa omah sampe gedhe dipletur. Iya, Nek wong pletur loro piro? gawe kamar sak menika iki lho. Oh, ya apa wong sugih? Kamar piro? Kamar telu. Oh iya, terlune lah apa golekno wong diapakno, dirubono ta. Kon turubono. Sapari digolono. Dalekno wong dikon nggoni kamar iki lho situ iki lho sing kosong iki. Ngono. Duit bola piro? Lah kok sing nduk Wonokromo 3 nek. Bolaku 4 nganggur om. Ya 7 kan, 7 Terus turu kene. Heh, Piye turu kene? kok sik turu kene apa? Derek Kan ngono niku panti asuhan ta. Kontrak-kontrakan. walah. Dalekno kontrakan, cek ngontrak omahku iki ngono. Nyewa ta? Iya. Aku kok krungu sebulan. Aku njaluk sebulan sing ndi? Apa sing aku sing nang mripat perih iku apa njaluk sebulan sing ndi? Iku lak dolenane arek cilik. Ke sebulan ya apa sih kan? Lah sebulan. Oh, sak wulan. Saulan utawa setahun. Tahunan ya kenek. Ngono lho. Pokoke kok kekuatane apa ngono lho. Tapi dalekno wong sing gadhe gandengan lho. Lho gandengan rusak kabeh kamar. Pati didang-dangi sewek barang iki lho. Ijen-ijenan ya? Iya, Oh, bujangan. Iya, bujangan. Lek di bojo gak oleh ta? Iya, aja. Soale kamare mek situ. Kamar wis Saiki situ. umpama nyewa kene aduse melok sapa? Kon atus melok sapa kon niku? Ya Wah, dadi siji, wong sumure mek siji. wis ngene ae, kamare nek turu nang kene ya wonge ya. Aduse nang nduku kupang kono. Lah kadang-kadang lak ngono ambek turu-turu tok. Gak ya sak aduse kene. Nek kene gak jeding ya. Heh, Jeding. jeding ngono tapi jeding kemaron. Ya Iku jeding jenenge ngono. boling. Wong Jaluk sugih. piro kan. iki? Jaluk piro? 7,5. Piro? Aku iku Kon kok ngotot tuh. Puro. Setengah iki piro? Wah, kon karo itu ngono. Puro. Sak kamar iku 7,5. Iya. Setahun sak wulan. Setahun. Itu setengah ibu. Kenapa? Lho 7,5. Piku. 1,10. 75 ta? Lho 750. Oh, sak bulan. Setahun. Kamu ora Lho ora wong kamar cilik. Ri, 750.000 ri, rumah sampe 750 tripis ta. Arek iki. Saya ketahui juk guyon tak keran. Kok kamarmu ono apa nek beli pit emas ta? Kok Lho pelipit temen. iya sih, delok apa oh. Kan delok kadang. Arep nek ngene 75, mosok kon niku kalah mbek Kijang. 750. Lah iya. 75. maneh. Mosok kalah mbek Kijang Judan Benowo wis 150 kan. Ala apa? Lah aku lha apa tumpakan iki. Sapari iki mancing-mancing muni 750 ya 75 ri. Cek didukno ngono Sing lho. duwe cek bingung ngono tak karepmu. Wis ngene ya apa? Soale ndak kuta lah ya regane. Aku duwe wong akeh ya, wis ngene ae. Wis sak kamar-kamar, akeh. sak kamar-kamarmu pisan jek di kontrak mari. Wis. Tapi disangka ta wongmu kon ketenge bareng. Lah aku minggat. Kan iki lha wonge setak kon niku. Arek iki gaya arek iki. Kok ngomong-ngomong temen kok. Kok kontrak lho wong kontrak. Kon sementara nduk loteng ae. Iki kan lotenge. Lho, gawe. Gawe niku kapan aku dinggoni kok. Sederhana kaya omah Alimin ngono ae lho. Gak apa-apa sederhana ngono ae. Tapi kan kuat. Aku nang ndukur nggone ali menu kaset to ndukur. Wis sing bener sak kamar tadi Iya. tak genano dhisik engko ya Ya mangane. yo mun njaluk 750. Mangane golek dhewe. Iya, mangan dhewe. Tapi nek kapan mangan melok kene kok blonjo. Oh belanja mesti banyu-banyu putih gak oleh sumbangan teko sing omah. Iku teko krelane ngono. Tapi aja njukuk dhewe, tak jupukno ae. Oh ngono. Iya njukuk dhewe. Saiki ngene keran nek 750 iku ya kedukuran. Dukuran kan. Iya, Ya jaluk rendahmu piro? Wis ketok ndidik ngono. Tindakno didik tindakno. Kata di omah diketok rek. Wong omah kok diketok. Repot to Hargae, ndidik. hargae. Apa iki aku ndandani dhewe ta?
Iki ana kerusakane. Mamamu dhewe bakal dandane bakal robono sapa. Lho gak ngono lho, ana wong ngontrak iku sing dandani sing duwe omah ana, didandani dhewe ana. Iki sih elek ta wis. Enggak, iki kadane ya api cuma kadane rusak, ya iku apa piyane ndukur gak ana ya. Cagake gak ana, temboke gak ana. Iki kadane. Oh, iku arep durung dadi. Oh, lah lek ngono. Ambene ya gak ono iki. Lho enggak sing pinggir lawang iki lho, kencenge lawang, enggak sik growak. Iya. Durung ana lawange. Tapi tempel koran kena. Heh? Tempel koran. Koran padane opo kon niku? Cuma wong-wongane senengane nggonku lek ngontrake bahkan dinding-dinding kok ono gambar-gambar ya gambar. Oh iya bener Dik. Arek nem saiki iki lho. Dracula barang ku seneng. Seneng. Lowo kalong Nah, mlebu wonge kaku. Kaya gambar biasa kanggo hiburan iki lho. yo kembang. Ya ono rukunan eri. Lek Iya. kon sing oleh wong kok pareng mbek aku, lek aku sing oleh kon ya kudu ngrumangsani. Wonge gak gelem lho. Heh? Ana wong diparung masa iso ta. Komisi wah kon niku. Pokoke sing ndoma aja kaya dhisik, sing penting lak perantaran. Iya. Iya bener Dik. Kalau 200 ya ta. Heh? Wis aku ngelancangi 200 ya. 200? Iya. Tuku buku pone kaca kono. Wong mati ngene 200 Gak, wae. kan gak masuk akal kan lek kamar tok 750 itu gak masuk akal kan. Lho kok tak kei meja kursi ya? Meja kursi tak kei tempat tidur. Oh, dikai lho. Dikai ya dinggoni kok dikai. Kok kon lha kok tak kekno, nek ngali lek diusung kabeh meja kursiku. Sing kenal lho ya. Ono meja kursine tak kei tempat tidur. Tapi gak di selambu. Gak apa-apa, kok gak ono lambu ya. Iki golekno liyane iki cek rewel iki niku. Sembarang gak apa-apa ditawak-tawakno. Wis pira wani pira sih? Saiki wis pira ngene. Ya sing mbujare wong cek rundingan dhewe kok tak Lah iya iki lek aku lek tawa ta. persenan mbek kono wis. Ya. Ya, aku lek tawa Iki iki. tinggoni wong sehat apa sing keadaan loro? Nek iso daleno pasien. Tanggung jawab penuh lho, ora wong loro ku dadelan patine tanggung jawabmu. Ah nek ngono kon daleno wong sing anu ae sing sehat-sehat awake. Nek ketok wong sing kuru aja kon trimo. Iki gak teko kene wis matek. Mati lah. Ambane pirang meter sih Eh? ambane? Biasa 3 meter. 3 meter mal 3. Lho. Wah, Pak. 3 meter. Keciut tenan. Lho. 3 meter mal 3 ya ciutem. 3 meter segi garane. Lho, telu sih. Wong atasnya 3 lah 6. Lah masa 6 iki? Kok kok sing sip dah. Lho. jare kok 3 meter kan. Lah 3 mal 3, Dek. Iya. Lah kok jare 3 lah 6. Lek golekno wong iki bayar ya awak dhewe tanggung jawab. Kaget kok oleh saulan terus ketularan sing ndoma gendenge ya. Wis saiki apa? Potreken ae putun, ati tero. Kamare. Kan lak jebul tuku anu, kustel wan. Iya. Iya, putun dhisik ya. Nyup. Bare mentek. Heh? Bare gak ono rek. Oh kon motor kobang kobong ae. Wis gak mau tak golekno wae. Iya, iya. Ngono awakmu sing golek ya. Heeh. Aku ya golek. Wis padha golek ngono ta lho. Kon golek keran ya. Ya bojoku ya golek. Iya. Kok kono kuwi apa sih kono? Iku terserah urus aku. Wis gak disuguhi ngomong tok iki mang. Engko oleh komisi safari ki ono. Iya, iya. Mereka safari sing oleh dhisik. Peke ya. Lu tapeke. Yo. Kartola dumono. Iya, Iki gantelu nomor pira sih? Eh? Omahmu gantelu nomor pira? Nomor ilang. nomor kok ilang kon niku. Landi kan. Orang nomornya tapi enggak gablek. Oh, iki lho kok delok ngarepe wis kaya. Oh, Kon mendelas. niku nomor 12. Nah, kon niku. Selikur 12. ta 12 iki. 12 ya kon wali. Sing nulis sapa iki? Eh? Sing nulis sapa iki? Iki arek-arek lho. 12. Rolas. Dene kok kondo 19 ngomong 12, malu dene. Kok anu kok apa? Safari semarai. Nek ngono tak golekno cek ya. Iya. Persenane dhisik kanggo wong Iya, jalan. kanggo wong jalan Pak. Ya apa sih? Pancingan kanggo wong Ini pancingan. mang numpak nih. Iya, arek loro iki juga ono pancing. Iya ta. Jangan kali kon. Iya lah walesane iki ngono tak sendate. Aku kon durung oleh wong lho, kon njaluk aku dhisik. Ya wonge dhisik rek. Pelantar iki perlu kang ngombe-ngombe tok lho, Bran. Golekno wong sing seneng gending-gending Jawa Biasanya lho. bojomu ada dol es. Eh? Ngombe disangoni ae cak ngono. Iya. Sangoni ngombe ae. Iki lho wadahe anu. Pas sama rek cilik dah. Ah kon sakoni kendi. Tak golekno wong sing seneng gending-gending Jawa sing ngontrak nduk kene ya. Iya. Oh ayem men. Enak gak turu aku. Jam 12 bengi sik ngidung ae lah kon. Wah. Sing kosong kali pira kamare? Eh? Kamar sing kosong pira? Situ. Situ Iya, situ. iya. Tawakno ya situ iku. Aja kon tawano kandar. Kabeh ra minggat. Aja kon tawano kandar engko. Tapi Kandar kamare niku dora iku gak seneng. telu mesti telu ya. Iya. Iya. Golek oleh wong sing dhuwur upamane lek kurang anu lho mbobol lho ya. Kayak wong turun. Lah nek kapan dukur ya gak pian gak genteng. Wah kon niku. Sak Sore dukur. ukurane wong Wah, sampe. iki mbok menawa sing nyawa ku adolale. Oh, kan dukur. Iya wadul, sak dukur-dukure. Sing ngono ya gak lebih kok. Ya ambek asbut barang kandhane nang kok oleh wong. Aku tak luan jero ndro kamare. Lho lah bobol iki to lah. Bobol iki kan. Ya gelar kan nambahi kok lek duri.
Oh, buntu mburiku. Apa Anda? Adakno. Wis. Ayo, Diresiki ae, Cak. Hah? Diresiki ae nek gak nang oleh wong kok iku arek-arek iku. Ayo, nang sarangan foto ayo. Karepku emang tak wedekno guyon-guyon karepku emang. Dadak temenan bulan. Waduh, boleh dhewe-dhewe bulan iki. Wis kadung ngomong dikrungoni arek-arek nek aku mulih kok isin. Lah gak mulih keturun ndi? Tapi gak tadi apa wong aku beruang kok. Aku termasuk wong lho Ri. Ngomong ijen. Iya. Kena Jakarta ya? Hah? Kena Jakarta. Budale kapan? Heh? Budale kapan? Saya anakku. Lah apa ngurus budal? Lho kaya budal saiki ya budalo. Kono ku pamanku takon iki. Iya. Enggak, saya nang Jakarta ya budalo sekarang telat. Ngene lho, kok tak kandhani. Aku harus pisah mbek yumu ta. Bisa. Iya. Mau nih gandeng ta. Perautu engkel lho. Kok sana gedang dempet ta? Iya. Lu gedang dempet ta? Kok ngomong cemplung-cemplung arek iki? Makane nek ngomong sing genah ta. Wis atur ngomong iki. Maksudnya pisah ki apa? Bisa wis gak kumpul ngono lho, tapi durung pegatan. Burik-burikan. Yo. Lho biyen kok sida ta? Lho sios. Sido. Kono ku ya apa kan disebut Lho ya apa kita orang isin? Apa gak eman ta? Lho daripada kita mangkel ya apa? Riwayate gak eman ta? Soal riwayat saiki bangun maneh. Waktu ini ngondo cengkeh ka lho. Ada, ya utang kok sih. Oh, apa kan iku? Ngawur ae kon iku. Mulane saiki ngene ae ya, Iya, harus iya. bisa brek ilmu. Iya. Dadi ojo sampe awak ki turu gak karu-karuan, ya ta. Di awak iku jaga kesehatan kan, Iya. bengi ya. Iya, iya. Gelek nang ngono, Bang. Enggon. Lho iki ana tol anyar di rumah sing nggon. Kari kayak gede kae. Misore tol ya. Tol anyar ya? Iya. Lah nyaimu kok turu kono. Oke. Nyaimu kok turu kono oke. Ono malah nyai-nyai. Lah kok kurang ajar ngono. Wong tol milik pemerintah kok turu kono. Lah iya wong donya ki Mbok. jembare ngene kok nggon gak uman. Iya kok sing iso ngajeni kita ora kok pori. Waduh ri, jeneng benderi. Ngomong padane abae. Lah gak ngono. Kita orang. Lah kon Bang nduk tel lho iku milik sapa? Lah milik Lho pemerintah. maksudnya iku manggon sing apa Bayar bayar ngono ta. omah. Iya ta, sekalipun Iya. gak gede cilik-cilik gak apa-apa, pokoke tak nggoni lah ngono. Bayar. Kontrak. Ayo bayar ta? Iya, pokoknya gak bayar. Ayo kok gak bayar iku nggone sapa? Iki ya apa omong nyari? Bayar. Omong kok samit omong nyari. Waduh ya apa kon kuri? Ndak moro tua ta. Lho gak ngono, omong malah mali ngono kon iku. Peringis. Aku iki dalan nggon ya. Iya. Masih cilik bapak ta. Nek iso ya kontrak kena. Kos yo kena, kos. Tahunan ta windonan? Windonan iki apa ri? Lho pe 12 tahun. Lah apa ya setahunan ngono lho, setahun piro lah kok tambah maneh. Oh, ngono. Nek gak cocok ya pindah ngono ri. Saiki ngene Cak, aku Iya, iki iya. ngomong tok ya gak enak ya. Iya ya. Mbok sangkane aku wong temen-temen sangat mbujuki. Oh, gak apik ya, gak apik. Pirese wong dhuwit atase dhuwit kan nek goleki. Aduh, kedua Sing uang penting itu. seduluran. Iya, sebab kita orang kudu nandur apik. Iya iya. Ngerti ya? Iya, iya, apa ya. Ayo didelok dhewe mari omahe ya. Oh, ngono ya. Engko Lah, terus dadi rego kono langsung mlebonono. iya, engko wis dadi rego tak bayar. Kontake Iya. dhewe, aja kuwatir. Tapi wong resikan lho ya. Hah? Kono nang biasae ngono. Waduh. Aduh, kok arep aku lho penyakit watuk are. Iku aku tak tahu kemarin cilik ge pengidol. Waduh, ri. Masih kita orang jaga kebersihan nih. Kok ngapur ae ri kok niku. Barange bener nek omahe gak resik ya. Iya ya. Tapi wonge bersihan. Oh iya iya iya. Sing Tapi nyewu. di anak wonge. Hah? Di anak. Lah upamane duwe japano. Lu gak ngono, tegese nek anak cilik kan awak dhewe kan perasaan. Gak duwe dek. Gak duwe ta? Gak duwe. Nek wong gak di anak, aku baru ke anak. Ke wadal dah. Kelebur. Kono dhewe anak iku kongkonane wis pengku. Wis jam piro ya jam Jam 1. Iya. Lan aja. Ayo saiki. Ayo. Ayo ayo.
ngono nek aku sing lunga apa lak mbuntut ae. Tapi nek dhek amblas. Pamit sediluk ya gak muli-muli. Nek ana daya leren delek-delekan. So. Lho aku ngomong apa ceritane? Monggo, monggo. Gelenen, Dek. Lho sampean ta? Kula nuwun. Nggih, Gelenen monggo. niku kula nuwun. Nggih. Kula ngriki niki badhe pados-pados. Oh, pados napa? Kula mboten enggak ada barang rusak. Mboten kula neten nggih, saniki kula niki badhe pados sewan omah. Oh, Kontrakan. sewan ya lah. Nggih niki sing kula tenteni. Tapi mboten kata-kata sak kamar mawon nang kula awak ijen. Lho, sak kamar kebeneran. Panjenengan kula namung enggak ada sak kamar. Oh nggih, Pak Anek ngeten saya mboten kada bojo. Nah, Mboten kada bojo. lho enggak ada. Oh, enggak ada. Anak? Anak mboten enggak ada. Oh, nggih pun kula ijenan mawon soalé. Oh, sampean nggih ijen. Nggih. Wah, iki berat. Lho napa berat? Gak worong cengungak-cengunguk ae. Sinten sing cengat Oh, mboten. Anu niku lho. Oh kula tiyang sae kok. Lare-lare niku lho, biasae ngoten enten wong anyar niku didengkek mawon. Lho kula niki penyanyi keroncong kula niku. Masa? Nggih. Walah kebeneran nek kula sampean Pun ajari wadah. nggih. Non Sampean ajari. Pokoke mengajar sampean delok mawon ken ketut kalih kula nggih nek main monggo. Temen ta. Lho ngeten kula niki awak ijen niku panjenengan bingung nggih. Nggih. Ken nyewa omah siji kegeden nggih. Pas didengkek wong lanang-lanang niku repot nggih. Oh niki tepak anu, so tenggene Surabaya ta. Mboten ngoten kula niki ijen. Oh, Ken nek ijen. nyewa omah gede ijen niku Nggih. mboten enak mboten enten kancane. Nggih. Lah niki kok ketepaan sampean ame sekalian tok nak ngoten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dadi nggih mboten sepi mboten napa enak pun kula. Cocok kali sampean niki. Nggih. Niki kamare sing pundi niki? Niku sing ngajeng niku. Oh, sing niku? Nggih. Pun cocok kula. Soale rupane. kula niki mek wong loro nang kamar telu niku lak nggih luwih paling tamu ndugi desa. Niku sak ulanan apa napa? Napa? Tahunan niku. Ya terserah ya napa. Ngeten mawon, soalnya kula niki lak pemain. Nggih. Ningali job mawon. Oh, nggih nggih. Nek jobe rame nggih kula bayar terus, nek mboten nenten job nggih utang ngoten. Ngomong durung torok iki. Lho tapi enak sampean disewani tiyang seniman niku renes nggih. Nggih, Lho masih nek bulangan niku sampean nggih nek oleh Nogosari nggih sampean kecipratan Nogosari. Boleh oleh krepek gedang sampean oleh krepek gedang. Kadang-kadang oleh sajen barang. Lho nggih lah ngoten lah. Ya napa? Bukan lawang rek gak wurung iki. Lho nak lah mangkane ngeten kula nek disabare sampean. Kula bayar sampean. Alah nggih mboten napa-napa, kula niki ngaku seduluran. Lah niku lak cocok Dik, kula mboten kata dulur Dik, bagi Nggih. kula lolo Dik, melas kula Dik. Kula nek Den, ngeten eling jaman mboten Neng, no sampe ngajak drama Malia. Kene ku napa kula niki sak ngeten eling-eling riwayat kula niki nggih ada Nyanyi. bojo. Ngoten niku nek nyanyi sampe. Tapi bojo kula niku kurang ajar. Lho, napa? Nggih mboten napa-napa, purikan kula kalih bojo kula. Alah. Dadi sakniki kula terjun kesenian, nggih niku cuma mulai bengi-bengi. Nerusaken karir nggih. Nggih kula. Mboten napa-napa kangge ngibur ati nggih. Lho nggih kangge sandang pangan barang Dek, mboten ngibur ati niki. Ngibur ati tolak amal terus. Kita terus ya napa niki sampean? Ngeten kula cocok, Nggih. tapi kula niki wong tiyang nggih atau elek ngarep kalih timbang elek buri. Nggih. Nek kula ngen jope kata, kula bayar terus. Ngoten, Nek Pak. mboten ten job utang di total ngeten lho. Nggih pun. Pokok gampang. beres pun gampang kali kula niki. Nggih pun. Nggih. Nggih. Setahun pinten? Napa? Setahunnya pinten? Nggih, biasa Bulanan mawon. ngoten mawon Nggih, bulanan mawon, Nggih ngoten nggih. ijen mawon. Oh nggih pun. Nggih. Kula nggak adik apa dulur-dulur kula dhewe. Nggih. Nek ngoten kula saged mlebet sakniki. Ya saged lah niki. Kula tatakan Nggih. nggih, kula tak toto. Kok sampean film-film pun kula tata. Mboten toto barang kula dhewe. Tepaan. Dadakno rejeki teko dhewe, nek dideleki gak ono, tapi nek ngene iki teko dhewe. Akan ndi? Wong wedok iki, Mas. Krungu brusut wis ilang. Ngene. Ngene iki atiku wis lara ngene iki, Sak. Aku wis mamula. Mandap mriki mawon ya. Re. Sapa sing mandap mriki? Mbak becak. Kono angger petuk aku numpak becak nang tak lironi ngono ta? Kono iki. Iki mang kendaraane 1000. Ditutuno dhisik. Lah Mesti. tuku rokok, ngombe barang kan. Cateten ae kabeh. Kuwi job yo akeh cateten ae.
Kok iso ngomong nang job-job bae. Lah kono kendaraan durung-durung kon dodokno aku. Aku wis ngerti. Ah iya. Kon niku nek numpak ngerti, nek kon rokokan ngerti. Kadang kanca kok sing perasaan gak sampe sakmono. Nek aku ya perasaan. Mulane aja nek takon dhisik. Iya. Aku seru dhewe. Rezekimu sih. Iya. Waduh. Wis. Oh, oleh wong teh. Apaan? Oleh wong. Sapa? Kon. Ya oleh kran kok. Ngomong wadane ngomong ambek sapa kan. Ayo oleh wong sing ngontrak iki. Iya, wong ya mampu wong iki. Ya, sugih. Iya, jeragan manuk. Ini kalau adalah sugih iya, tapi jeragan manuk. Manuk teko luar negeri lho, Candrawasih lho. Oh, Candrawasih. Iya. Ono sing buntute dawa. Gitu wae. Iya, itu Iku ngapik tekan di luar negeri. luar negeri. Oh, didelok kene ya. Iya. Iku arene numpak kapal dek. Kapal apa? Wah, sikile kapalan kabeh. Oh, sing kapal. Yo kapal dagang iku kan. Anek wong mampu. Jalukmu ndare. Ojo pitu saya Wong ndelok dhisik kamarmu kok ditutup engko. Kamar ditutup nek gak dinggon ditutup to. Kan ngono ne, engko kon njaluk pira Oh, ditutup, tanpa dinyang. Lah saiki api-apian kon rundingan ambek aku, pulayumu gak ono. Iya. Engko ono lu piye? Kon ambek aku. Iya. Kok dhisik wong tak delok dhisik ya. Lho kon rundingan ambek aku piro dhisik kok. Lho jare kon njaluk pira 7.000? Lho lah saiki ayo rundingan. Njaluk pira? Jangkepi 1 juta. 1 juta. juta. Iya. Iya, Pak. Pelan. Kon maling Yo ngono. wani 1,5 juta sih. Kon ngomong kelarangan kok malah 1,5 juta. Iku tambah nemen. Aja wis kon nek ngomong 750 ya 750 ngono lho. Iya. 750 ya. Iya, wong Tapi ini ini dari- njobo ya. 750 ya apa saiki enake terang-terangan ambek awakmu. 750 kon melok wonge. Gak melok aku. Ngono ya apa? Lho kok seneni bojoku. Dosen bojoke. Lah apa kok melok wong kono? Ya nek kono mampu nek melarat. Gak iso ngoni aku lan. Kon gendeng teko kandungan kono. Maksudnya komisine ku gak melok aku kon melok kono. Aku 750 ro bersih. Bersih ya? Iya. Nah kon bersani wonge. Kok kono iki nek gelem nek gak gelem lak ngablo aku. Loh, tak aku masuk ngekei kon lak oleh double. Aku ngekei kon kok kon oleh teko wonge. Gak nek teko wonge enggak aku. Mau teko kontok ae. Teko kontok ae. Oh ngono. Ya wis kon Iya, iya. teko wonge ya. Kon Mriki, Pak. Oh, Rik. Ya, Tapi nek wayahe turu sampean turu lho ya. Mau nang nyelitis ae. Heri, sing di omah iku kon ta iki. Biasae sampean iku nek wayahe turu gak turu tengok-tengok kaya wong gedon. Ya apa sih? Aku iki nek turu gak mesti, Rik. Kadang-kadang pikiran panik. Oh iya iya. Melek, terus turu ngono, Rik. Oh iya iya. Sakno. Iki apa, Bang? Turu gak turu kan urusan aku kon batesi. Iya Rip ya. Iki wong iki aku tak tau lho Rip. Iki Apa? wong Jawa ta wong Ambon. Iki peranaan. Eh? Peranaan. Rambute kok Ambon. Iki peranaan mak Jawa, bapak manuk teruk. Ya, bisa. Nggih, kula sing kadang griya niki. Oh, nggih. Nggih. Kepangan kula Sokrat. Sorokan. Wah, Sokrat. Oh, nggih, nggih. Jenengan sinten? Oh, lho kok kula orang ngene. Jenengan arep. Jenengan. Kula anu Pak Basman. Oh, Pak Basman. Nggih. Becak emang 1000 kurang. Iya iya Ri, kok dikono wong aja ngomong ngono Ri. Masalah safari rek. Nggih, iki sampean nek kapan butuh griya niki sampean deloki. Oh, Cocok tak iya. kamari napa mboten? Oh, Napa kurang jembar? Nggih, nggih, nggih. Sampean deloki. Nggih, nggih. Jauh sudah. Sampean deloki. Cuma kula Ayo terang. aku tak antem lho kan. Iya, iya, Ri. Ri kok niku ndolek komisi meksa ae kon niku. Cuma terang-terangan mawon. Nggih regane. Nek kula nyewa teng mriki kula tahunan. Mungkin Nggih. RT RW bareng sama atur dhewe. Oh nggih nggih. Serate enten KTP nggih enten. Oh nggih, kula. lengkap nggih. Kamare resik nggih. Kamari? Nggih. Ora sih. Oh, nggih, Pok- nggih. Pokok sampean karo mlebu tok, Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, sampean delok duku Joko mandu, nggih. Oh, aduh nggih. Resik. Nggih, nggih. Nggih. Tak Iki regane 750. 750 nggih. Sampeyan tutup, nggih? Nggih, kula tutup. Perjanjian. Nggih. Pun sampean mlebu. Kula tutup nggih. Nggih. Nyewu. Nggih, kamu tonton mriku. Coba kamu, woi. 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 Tinggal dari saya buntut ae. Hei. Asin. Wah, ora ulo sawo. Ulo katut. Jamuru. Oh. Oh, lelaki macam apa sampean kau? Oh. Tanda kaki saya dibontot. Anan kok todus. Sen todus. Bagi sini tak tahu todus. Oh. Todus. Oh, ulo sawo katut. Kaya karungan, garu seret. Hop. Loh, Lelaki itu ngucapan apa? Nang turu apa? sampean iki Kemari lo, mau geger kon turu. Jeng-jeng lawari ngene. biasae lak ngono sampean. Sampean pani turu. Pani. Iya, sampe ngriki. Sampe niku yo napa sih? Apa? Kula sewa ditobrok wedhus niku. Sinten? Lho wedhus sinten? Wedhus niku. Lha apa sih
wedhus ucul rene iku. Kita ngono brono. Kula, Dik. Lho, Lah kula kan wedhus. sampean kelancang lan apa mlebu kamare wong. Kula buka kula niki. Kula sawo niki. Kulo sik enak, bareng kena wedhus ate wedhus buntung. Oh, tak tahu dus kakek. Rendine tak tahu dus. Oh. Ngeriko le, ngeriko le. Ayo nyewa gak nyewa turu. Sampai le kok turu aja. Penting ya mari. Kece ta? Leh, Kok tak terima kok mondek ya? Ini suatu perkosaan tidak ada. aku lah bak bukan ya. Apa lah? Seperti sampean napa sampean? Napa niki wedok niki? Lho kura nerima niki. Iki dhek tak kamar iki tak lebono tak temen. Lah sik kula dhisik kaya Aku dhisik sing napa iki bok iki. Lho. Iki pun kelaku dulur niki. Lho kon mang nyewakno bok iki. Iya lah ngeteni sapare kesuwen lho ana rezeki ya tak tampa ae. Tadi tenan kamar di paru kan di paru. Di paru. Lebih baik aku minggat teko kene tinangane kena iku wedhus sitok iku. Kon menemban iku nek kapan ngontrakno omah nambah wong iki ngomong-ngomong lanang. Lah sampean ngluyur gak mulai-mulai kok jar unjingan. Aku ndelek safari. Aku wis kadung cocokan Ya sing apa? duwe omah. Lah Tekan kesian. wedhus gibras. Ini aku kapan balik maneh. Gelem aku kapan balik. Kepala balik gampang, Dek. Tapi gelut di anu diterusno maneh. Oh, ya, ya. Aku boleh tapi Oh, pikiran di otak. sawangane. Terus di omah ya. Aku izin. Aku netan penanggulan. Yo, dhewe. Dhewe, Dik. Sawangane kon tok wedok. Bu. Oh, mari. Tenang-tenang bojo penak semule ya. Iya. Kamare kosong. Iya. Turonono.